sebuah simfoni. Kata hati disadari. Pak, ngertos arti ini Romusa? Romusa? Sek. Romusa. Oh, Romusa kuwi kerja paksa ning jaman penjajahan Jepang, Jo. Oh, iya. Nek kerja paksa zaman Londo, kuwi jenenge Rodi. Nek kerja paksa zaman Jepang, kuwi jenenge Romusa. Ora, kuwi gak rapi apa to? Boten kok. Lah kok takon Romusa? Lah kula wau krungu donyane sedih. Lah iya kok takon Romusa? Nek donyane sedih, berarti kan nenten Romusa to, Pak? Kok iso? Romusa, rombongan muka susah. Berarti ora Romusa, Jo. Kuwi Romusa. Mateni ha. Pak. Ha dipateni ya malah tambah susah no. Oh iya ya. Ini gak rapi ere penake ning omahmu ya, Mas. Konsumsine genaman. Iya jane, Jo. Tapi ora konsen. Yang papi karo paknoe gitaran ning ngarep omah. Ayo toh, mau tak keceroi, maksud ora gelem bubar, Mas. Masane dene pegawe sih. Aja lo to tok rasinau bareng nang gitu, Jo. Wis bobok, Mas. Hari ini kekeselan mergo saget artiku, saget artiku. Oh. Ndra. Intermeso mau artinya apa, Ndra? Wah, wis tak ucapke iki delalah. Lali artinya aku. Untunge lho segera tak plesetke. Wala, mulo de. Nek dereng ngapali ampun diucapke sik, tak malah kisinan. Iya Pak, sebelum hafal di luar kepala ya sudah diucap kisik. Undak 6421. 6421 ya apa? Yang tersisa hanya 53. Malu. Bet. Pak, sepatu ku sesak. Lah biyen lak sedeng to. Kan biyen, saiki kan aku ndak gede. Mula yen makem ki ya aja oke. Sepatu tekan makem hubungane apa to, Pak? Pak. Nek makemmu oke. Kowe kan ya cepet gede to, Le. Nek kowe cepet gede, sepatumu kan ya dadi sesak. Ye. Masuk akal apa ora penjelasane, Bapak? Masuk akal ya, nah sepatu ini sesak ditumbas ke sing anyar. Bubur. Bur, cang ijo. Ya sak durunge tumbas sepatu anyar. Porsine makemmu iki disudose. Dadi nganggo sepatune ben sedeng. Wes ngomong opo? Ya tau iki dikeki solusi kok senengane Maida lho. Terus iki piye iki? Wis sesak lho. Terus sekolahku piye? Taline dilonggarke to, Le. Sing tak longgarke ora gotan sepatu tok, Pak. Ati iki wis tak longgarke. Apa ngene wae, Le? Ora usah nganggo kaos kaki, ben ora sesak. Wah, ya ditukane Pak Guru no. Ngaturane kudu nganggo kaos kaki kok. Oh, ngene. Dendrek dendeng, tek dendrek dendeng, tek deng. Nah, coba tinggo sik. Solutif ora. Sepatune ora sesak,
ning ya tetep nganggo kaos kaki. Jele, sepatunya sesak pora. Rak. Tapi kok gak sama ini? Kok juga sama ini, no, Pak? Ya, gue gari narik munggah, rak ya bisa, tole. Lah. Kok ngene? Asra solutif. Iki nganggo kaos kaki apa nganggo deker? Nggih nganggo kaos kaki no, Pak. Lah kok aneh ngono? Niki kaos kaki ramah lingkungan no, Pak. Ke, Pak. Oh, alah. Yo, yo. Le. Sing mbok nggo iki kaos kaki apa deker to? Kaos kaki no, Pak. Kok aneh ngono kuwi? Niki kaos kaki ramah lingkungan, Pak. Tur, hemat energi. Kok iso? Ora sumuk, isi tanpa AC. Aduh. Iki mau sing ku ngetoki kokean iki. Nganggu slop ngene. Kowe iki kademen apa piye to, Gan? Niki kostum apa, Pak? Kostum jasa pelayanan publik kok ngono lho. Anu kok kostum balet. Balet. Nggih. Pun nggih, Pak, nggih. Oh, alah. Anak karo bapak kok ya kompak men. Bendot. Kuwi sing bonggo kuwi kaos sikil apa deker? Kaos kaki no, Pak. Lah kok aneh bentuke. Ra niki. Ra. Pandra. Napa, Mi? Iki lho, jalo deti tontonan. Dot, kaos kakimu ibu apa ke? Iki kaos kaki ramah lingkungan kok, Mas. Ora sumuk, isis tanpa asik. Bocahe iki, bocahe iki kurang cacing, Dra. Kok rum garing to ya? Monggo Pak Kliwon. Iya. Lho, kaos kakekmu kok padha karo Pak Ijo to, Le? Ompak kok, Pak. Lah kok dadak digawe ngono ki ben ngopo? Ngeten nggih, Pak. Sepatu kula sing setunggal ikan deles to, Pak. Iki sing kula nggih sesak. Ben ra sesak kaos kaki kula didamel ngenten. Oh. Berarti sepatune Pak Ijo ya sesak. Nggih, Pak. Lagi sing ngajari kaya ngono kuwi sapa? Sanjange Pak Ijo, iki ide termelange Pak Gan. Oh. Payah. Kan ya, Pak?
Ya, keren. Ide ini Pak Bogak ini pancen keren tenan. Bapak. Ya, hati-hati le. Nyalek. Nuwun ya, Is. Oke. Kaos kakimu ibu ya tau jane? Iya tau mbak. Oh, kaos kaki mbak, anak kaya apa rasanya gurumu? Guruku ndelok aku malah guyu kok. Iki yuk aneh-aneh tau jojo. Kaos kaki dong dadi yuk ya mbak nggo. Dadi apa tau mbak? Iki malah di desain ini. Sing desain ini siapa? Pak Bogang. Dik saged argiku. Sedina wingi kok ora ketok ta? Ketok wae, nek mung ora ketemu sampeyan. Siap, dik saged argiku. As ora saged adiku neneh, Mbak, marahi capek. Kuwi mesti kaos kaki ramah lingkungan nih. Ya, no. Ora sumu isis tanpa AC. Wis mudeng. Mudeng ya wis to, wong aku mung berkata-kata tok. Sip. Wek, aku menang. Pak. Lah kok urung siap to, Le? Kaos kaki ku wis ditukokne rong. Durung iki. Le. Goro-goro tren kaos kaki ramah lingkungan. Le, bapak ya nganggo. Iki kaos kaki model apa neh to, Pak? Pak. Iki kaos kaki anti kuman. Anti kuman? Iya, Le. Mergo kuman sing nemplek ning dalan-dalan kae. Kae kuman sing berbahaya. Tur meneh. Kuman-kuman kuwi yen nyusup lewat kuku sikil. Lah, kuwi sing marahi cacingen. Bungane cacingen karo kaos kaki apa? Apik meneh to, Le. Yen kowe sekolah, kuwi nganggo kaos sikile sing ngene iki. Wah, ya fungsine dadi ra jelas no, Pak. Lah kok iso? Ya kan kedurupan sepatu. Oh iya ya. Ya wis, nek sekolah nganggo kaos kaki sing wingi wae. Wah, mentalku diserang, Pak. Lah pokoke disengeni gurumu. Ora, Pak. Guruku seneng, tapi kanca-kancaku do nguyu. Sampeyan iki bapakku lho, dudu kancaku lho, malah nguyu. Ya wis, kaos iki len tak dienggo sik. Mosok bapak ya tegel nek aku dilimati gakan. Sing penting kan nganggo to, Le. Ndang to, Jo? Untung jenengan bapakku. Wah. Lah kok iso sak piye to iki? Pi. Mami ten pundi to? Nang pasar. Ngket wae to. Wes. Ana apa to, Ndra? Iki lho, sepatu kula. Oh. Oh, bunder. Angkat Ren, Pi. Jane sing lucu napa to, Pi? Gue ngawu ngono barange gak ngopo ngono lho. Ya sepatu kula sesak kok. Nek nganggo kaos kaki utuh ya sosok sikil kula mlicet lho. Iki lho, sepatune kecilian. Wah, ketok sing butuh cacingi sampeyan kok, Pi. Jo, memang kan, Le? Nggih, Pak. Lah kok kaos kakike kuwi jek dienggo to, Le? Lah kula kan anak sing berbakti to, Pak. Lah piye to? Sing ndawuhi Pak Bogang kok kula nggih manut to.
Padahal idene bapakmu ki lucu lho, Le. Nek Pak Bukang mboten lucu nggih, mboten bapak kula lho. Nggo, Pak. Bener, Ding Jo. Mergane kowe karo bapakmu ki pasangan lucu. Iso uripe ra tau tetong. Monggo Pak Kiwon. Monggo Dik ramah lingkungan. Nuwun sewu Pak. Jenengan mangangge kaos kaki nyenten iki. Lah ben ngopo to Dot? Kok nganggo ngono kuwi? Ben isis tanpa AC. Kowe kok lucu men saiki? Lucu no, kula kan koncone Paijo. Nek mboten lucu nggih mboten adol lho. Sip. Oh iya, menang kowe Ding Dot. Mboten awak kula jeng-jeng teupir. Awak. Iya,